Ciloko, ciloko. Durma gati gewan. Mungsu Anoman, mungsu Anoman. Apa wan? Nah, ya wis kendian. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca mengijin. Elok ya, elok. Kowe karo bojomu gilane kepati-pati. Nang arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Mas. Dina kok perang pun lha nyung kulon nggawa bendu bareng, Mas. Nggawa bendu. Bendu lho tutuke blus blus blus. Anoman iku kedepe ora. Bendu kaya ora landepne lho. Heeh. Sing kedua nggawa gelaji. Pusaka kok gelaji Kiai Senso. Ah iya. Kulo glajake silai ngung-ngung mboten napa-napa. Edan. Milih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kulo saut. Kulo tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kulo kentekan akal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kulo tapuke Anoman melingis wae ora. Deweke nesu ngantem cangkem kulo sakayang-ayange bles. Kulo nganti bengok suruh wah. Kle meneng jejeli sikil cangkem kulo. Mak sinep ngonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banget. Duh, nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon man. Lah cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali Anoman. Sisiring tate wimbo kekondom re ni Maruto Maruto Mando saparan mangambar kumas sating praja kawuryan musunya uri prurah mangrahe ngukara
karono tanpa palupi atilar silas tuti sujono sarjono kalun kolati tidem tandaning tu mati yang rat di ninggaruban rupi itu Sumono Madinuwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro pawan paman Hari Sembuni ayo ndadaki gugup pengenira si paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman Patih Ploso Jenar paman Kepatian kawono nun kirana Prabu sakalang kunggur awalan panampiripun ing abdi Kepatian dupi kula tampi maranipun Maduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wonten sedo pangandika Maduka anak Prabu keparang wamiji dhateng pisuwanipun ing abdi Kepatian nggir keparang kula cumadung dawuh paman Ploso Jenar nggih katiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman Hari Sengkuni mula diake matur marang maniro samendang aja nganti ing karempit paman Patih Ploso Jenar menawi Paduka anak Prabu dangu bab tata rakite ing praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayep seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok unca paduka anak Prabu ing bapa ing Kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawono non ndadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning maniro paman Patih Ploso Jenar kawula non kirana Prabu sampun mboten kirang prayogi namung dening lan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina sampun lo tampi dawah sami-sami paman Ploso Jenar mugi kaprayogakna anggen jengandi kula lenggah matening dadira negari Ngastina kawula non kirana Prabu bapa nembaring saka limo bapa duno sarawu jangan diko bapa penemban katuran karaharjan tedak paduka wonten praja Ngastina bapa penemban duno bapa ing saka limo astaka swana sila bertapa swaru gimbal sumarante sumarante hawela hawela kawula muni nggir tansah pinaringaning kawidadan ring sami kula swani kula ing bapa ing saka limo manggih widodane sekala sowan kula napa kepareng kula ngaturaken udya pangastawanipun ing bapa ngersa Paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana
sabulut amya karyo bumbung rasi mana mboten langkung kasike cakno anggen jengandika lenggah kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing saka lima wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana bapa Prabandurna kasinggihan miwaga kok Prabu Karna ing Awangga mugi kasike cakno anggen jengandika lenggah mboten ing Datul ya negari Ngastina kakang Prabu Karna ing Awangga kawula mongkon yayi sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko ing Awangga namun kemarin aku ngaturakan salam taklimipun hingga ngerokok kunjuk ngerso paduka Yai Prabu Kadhangkul yang ngestino kalau tambah karya bumbung rasi mana kau Prabu buat langkung kasih kecapno angin jengan juga lenggah kau lo nok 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 ini samun buatan kirang prayu gimpi suwani pun hingga ngerokok yang ngawong go dinten sak manggi meniko Yai Prabu ngestino apa dinisi lo Dimas Kartomarmo prayu gak nunggu nisya di ngadung ngarsani pun gagang Yai Yayi katangipun kakang Dimas Kartomarmo. Diwaji. Sampun mboten kirang mriki pisanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula. Koko Prabu pangayoman kula, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa si diatur bekti lawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang. Wratakno mringkat dang ingsun kang padha gantung sepo Yayi Kartomarmo kawula nok ngestaken dawuh menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kula jimat prayoga nunggu ing adhep ngarsanipun gagang haulul sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartomarmo Koko Prabu sembahan kula nun mangke eyang eyang makmur simoro bismo sarawu paduka Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Ngastina ngaturaken pasegan punapa rami kunjung kersanipun paduka Kanjeng Eyang Bisma ing Ngetalakonda Kanjeng Eyang Eyang Mahatma Rasiwara Bisma sesembahan kula Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng iya putu Prabu Ngastina puspane yang tompasung pasegane putu Prabu akarya bombong penggaling pun yang Ngetalakonda ya mung kosok baline kepareng apa yang ngaturake pudya pangastawaning pun yang kunjuk mersaning putu Prabu Ngastina kula cancang bucaing weni dumawaing wijang rumekerting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan yang mugi pangestu paduka andayanana gesangipun ingkang wayah pun Duryudana muga-muga pokang badhe dawing putu Prabu Ngastina anumusana yungkir kurupati kawula nuwun matur sembah sewun tanpa pepindhan ingkang salajengipun andadosaken kagiyat raosing manahipun ingkang wayah ing Ngastina dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan miya boten paring pangandikan dhateng ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana yang menawi kepareng badhe paring pidendan dhateng ing wayah pun Duryudana dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa badhe paring dedukan dhateng ing wayah kula mboten badhe suwala nanging menawi paduka Kanjeng Eyang badhe paring ganjaran dhateng ing wayah pun Duryudana lajeng lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang mugi kepareng hamba barono ingkang sejati dhateng ing wayah pun Duryudana Kanjeng Eyang jagat dewa bathur ya jagat pangestu loro Duryudana wonten timbalan wong sak negara Ngastina iki mestine wis padha wanuh. Wong sak negara Ngastina iki wis padha ngerti yen to Bisma kuwi jejer putra bumi negara Ngastina. Ngastina kene iki bumi kelahiranku. Mula nadyan sawetara wektu pun yang mapan ana ing Ngetalakonda nanging pun kakang ora bakal mentala yen to nyumurupi kahanan negaraku ora prayoga tekesi negaraku ora tentrem, negaraku ora ayem. Kuwi klebu Bisma duwe tanggung jawab supaya gawe tentrem lan ayem negara Ngastina. Mula pendhak-pendhak tanpa nyaosi uninga marang putu Prabu Ngastina, Bisma mesti tinjau marang negara Ngastina. Bisma mesti tilik marang negara Ngastina. Sabab yen to aku bali marang negara Ngastina sarta aku sowan ana negara Ngastina kuwi ibarate kaya dene kebu ingkang bali marang kandhange Kurupati.
praptaku ana ing negara Ngastina iki sayekti niti priksa kelawan kahanan negaraku ya kahanan bumi wutah getihku nanging bareng pun yang prapto ning kutha goro negara Ngastina kagiat sotaning penggaling pun yang nyumurupyake ngumbul-umbul sarta gendera ing pinajang ana ing kutha goro kajeng obile yen to putu prabu nedenganake pasewakan ana ing negara Ngastina mula kadreng rasaning pun yang kepingin muninga apa to sababe dene putu prabu nganake pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang wis tumulipun yang munggah ning Datulaya tanpa cecawa marang putu prabu Ngastina ngger sepira keluputaning pun yang diagung pangaksama ing mengkono wis cetha apa to wigati ning pun yang dene sowan ning Datulaya negara Ngastina malah samengko kadreng rasaning pun yang daya-daya nyumurupi apa to wigatine dene putu prabu nganakake pasewakan keparenga hamba barana ingkang sejati ana rembug apa Kurupati sarta bakang rembug perkara apa yen dikeparangake pun yang nedya nganglungake jonggo nelingake karna nedya mastuti sabda tama nalindra Ngastina putu prabu Duryudana ya putu prabu Kurupati hendra ingkang pasita kasiling samirana mri sekar gadung tunas gandanyo maweh raras renaning driya pun ingkang wayah tadah wadono dene kula boten atur lima dhateng jengandika Kanjeng Eyang ora apa putu ora dadi ngopo ing migati tumuli paringa dawuh iki bakal ngrembug perkara apa mbok menawa ora ketang sithik atur ing pun yang talkanda mengko bisa dadi cecolok obor penggaling putu Prabu Ngastina matur sembah sewun nun tanpa pepindhan mugi adatusna ing kawuringan wonten ing madyaning pasewakan menika krana kula ngempalaken sangganing para sepuh namung badhe kula ajab supados ngrembak dhateng sasmita ingkang sampun kula tampi yen sabtu hari ingkang pengker kula nampi sasmitaning jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan mapan wonten ing ereng-ereng ing kutha Runggu wonten ing ereng-ereng ing gunung kutha Runggu wontene kanugrahan menika kula wau miturut sasmita ingkang kula tampi nggih menika ing winastan Wahyu Makutha Rama. Anyarengi sasmita ingkang kula tampi kabar sumebar bilih wonten ing sak erenging arga Kutha Runggu wonten pandhita mangasrama anyar katon ingkang namipun Begawan Kesawa Sidi. Yang ngemuti nembe sawetawis Kesawa Sidi menika mapan wonten ing arga Kutha Runggu. Nanging kathah para kawula para sentana para nayaka ing samya kerut larut samya suwita dhateng ngersanipun Sang Kesawa Sidi lelampahan iki mekaten menika kula wau andadosaken gugup raos ing manah kula kuwatos salebeting manahipun ing wayah pun Duryudana
menawi kawulo negari Ngestina sami telas sami sowan wonten ing pertapan Kutha Rungguh ateges kula menika satu miling nalindro ingkang boten gadahi para kawulo mila wonten niyating manah ingkang wayah ing Ngestina pun Duryudana anggen kula nglembaken para sepuh namung badhe kula ajab merembak perkawis kawontenanipun nggih sawu sidi menika sayek tos badhe ngancam dhateng kanalindranipun Duryudana badhe kula jodhak saking arenging arga Kutha Rungguh nanging menawi kesawa sidhi menika badhe antum kanugrahan tumrap negari Ngestina kula ikhlas kula lila kesawa sidhi mapan wonten ing arga Kutha Rungguh Kanjeng Hyang Hyang Begawan Bisma ing Ngetal Kondo Ong Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng Kurupati wonten dawuh sepisan kowe tak kandhani ya wataking brahmana kuwi ora nate gawe sengsaraning wong liya wataking brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe citra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi pambeganing para pendhita dadi upamana pendhita ing neneka ning suwijining praja kuwi ora niat bakal anjungke kawibawaning ratu nanging malah bakal nentremke marang kawula negara mau merga tumraping pinandhita ingkang prapta ning negara ing kinarya mangasrama mesti duwe petungan yen to negara mau kurang ayem, kurang tentrem lan kurang jenjem. Inggih. Mula yen to Putu Prabu ngarani anane Kesawa Sidya ning arga Kutha Rungguh mono bakal ngancam marang kalaindraning Putu Prabu kuwi luput, kuwi kleru nggih. Wis to. Nadyan pun yang ngetal kondo durung nanti tepung kelawan Kesawa Sidhi nanging gandeng aku lan Kesawa Sidhi kuwi tunggal podo brahmanane podo-podo penditane ora-orane ento Kesawa Sidhi bakal gawe rengko negara Ngestina ora-orane ento Kesawa Sidhi bakal gawe bencana tumraping negara Ngestina nanging malah bakal nentremke para kawula sak negara Ngestina mekaten Kanjeng Hyang ya menawi kula mekaten mroping sampun dados dawuhipun Kanjeng Hyang menika kula badhe anggega sarta kula badhe andhahar pangandhalipun paduka Kanjeng Hyang ing ngangka loro sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine kurang komplit dhiripun kirang komplit kados pundi Putu Prabu Ngestina pikantuk kanugrahan utawa pikantuk sasmita bakal tumuruning kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama mongko kowe ora bisa gathuk-gathukake kelawan kanugrahaning dewa kowe ora iso gathuk-gathuke marang sasmitaning dewa anyarengi kanugrahan utawa sasmitaning dewa ingkang mbok tampa ing kono ana pendhita ingkang ngaglar ya kuwi Begawan Kesawa Sidhi kang mapan ana ing arga Kutha Rungguh kula kok malah petunganmu malah marang Kesawa Sidhi ingkang bakal ngancam negara Ngestina lha apa ora mbok gathukake antaraning Makutha Rama mau kelawan Kesawa Sidhi mongko kowe tak kandhani sejatine jumenenge Sang Kesawa Sidhi ning arga Kutha Rungguh mau sayekti mung bakal paring katentreman tumraping negara Ngestina sabab ya Kesawa Sidhi kuwi ingkang ngasta kang winastan pepakem Makutha Rama pepakem Makutha Rama ya Kanjeng Hyang malah priksa aku wis matur to Putu yen to Kesawa Sidhi karo Brisma kuwi nadyan durung tau tepung nanging padha-padha brahmanane tur tumrap Putu Prabu Ngestina kelawan Bisma kuwi beda. Yen Putu Prabu Ngestina kuwi nalindra duwe kewajiban ngasta bawat peperintahan negara Ngestina. Kewajibanmu akeh, kewajibanmu tumpuk matimbun-timbun. Mula ora tau prihatin, ora tau tapa brata, ora tau meleng marang batinmu nampa marang sasmitaning dewa. Nanging yen Bisma kuwi pendak dina nglakoni tapa brata, saben dina aku nglakoni prihatin. Selagine aku mlaku wae tak anggo prihatin mergo jiwaku pendhita. Mula ora aneh yen to sasmita ingkang mbok tampa mau sayektine Bisma wis nyumurupi. Inggih. Lajeng sesambetanipun sasmita menika kaliyan ingkang wayah Putu Duryudana. Wong kang sinasmitan yen to jagat iki bakal ana kanugrahan tegese wong mau sing dipilih karo sing gawe urip supaya nggayuh sasmita mau utawa wahyu mau. Mekaten ya. Dadi ento Putu Prabu Ngestina kuwi ento sasmitaning para dewa, yen to jagat iki bakal ana tumuruning kanugrahan, teges Putu Prabu Ngestina kuwi ingkang
tunuding dening panguwasaning para dewa pinilih dening panguwasaning para Bathara kudu gayuh Wahyu Makutarama jagat dewa Bathara. Paman wonten dawuh nggih. Nada namung sepele kawontenanipun Duryudana kedah gayuh Wahyu Makutarama. Miturut paman Harya Plasa Jenar kados pundi? Jernyatanipun selaminipun gesang kula dereng nate gayuh kanugrahan. Selainipun gesang kula dereng nate kedunungan kanugrahan. Terus carane wong gayuh Wahyu menika kados pundi? Lah menika kula nggih mboten ngertos. Sabab sakjek jumlek kula gesang wonten ing Madyapada menika kula nuwun sewu kula ugi dereng nate kedunungan kanugrahan. Namun nuwun sewu lungguh. Mergi menapa ingkang kula aturaken menika tumrap kula miturut pemanggih kula menika benten kan pemanggihipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma inggih Sang Tapa Begawan Dewa Broto. Pawon Haryo gadah pemanggih menapa? Nuwun sewu. Menawi panjenengan menika dipun sasmitani gayuh Wahyu menika kula nuwun sewu terus sing digayuh menika menapa? Kula badhe nyuwun mriksa. Sing digayuh paduka anak Prabu menika menapa? Derajat pangkat kusri negem bondo dunya ora kurang. Tiang gesang wonten ing alam padang menika nek wis kagungan derajat pangkat wis duweni bondo dunya. Menika tumrap kula sampun mujudaken Wahyu mulya mulyaning Wahyu. Inggih. Sinten tiyangipun boten ngertos kan paduka anak Prabu Ngestina, Ratu Sugih Brewu Mblegedhu. Monggo Ngestina menika negari ingkang piyar piyambak wonten ing sak donya menika. Tegesipun tiyang sak jagat menika sampun priksa bilih paduka menika Nalindra ing Ngastina ingkang sampun hanjayeng bawana. Sak menika kula nyuwun priksa, lajeng ginanipun menapa panjenengan ketayalan mlebu ngalas nyemplung segara mapan wonten ing lepen mlebu guwa mung butuh golek Wahyu. Terus ingkang dipun upadi menapa? Jernyatanipun kamulyaning wong urip ana ing alam donya menika tumrap kula nek derajat pangkat wis kecekel bondo donya wis rinegem menika tumrap kula sampun sah mboten usah ketayaran gayuh kanugrahan. Contonipun kathah Pandhawa menika wong salwangsa pikantuk wahyu uripe ya ora kaya Kurawa. Mulya Kurawa mbangane Pandhawa menika ateges sampun dipun sebataken nek Wahyu menika janjanipun mboten gadahi daya menapa-menapa. Ingkang pitados inggih monggo, sing ora percaya tumrap kula ya ora apa-apa. Kuse sengguni kula wonten dawuh penemban. Kok kowe duwe penemu kaya mengkono mau coba aku tak takon. Yen pancen Wahyu kuwi ora ana pigunane tumraping wong urip ana ing alam padhang, coba jlentrehno. Saktenane Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan kuwi apa coba aku tak takon. Kanugrahan menika Wahyu. Wahyu kuwi apa? Wahyu menika kanugrahan. Kula nuwun sewu. Kula sampun matur tumrapipun ingkang pitados inggih monggo, tumrapipun ingkang boten pitados inggih kedah dipun paringi kalodhangan. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Kowe percaya ora karo Wahyu? Menawi kula mboten, sebab tumrap kula Wahyu menika ya kamulyan, Wahyu menika ya urip sing seneng, Wahyu menika kedudungan derajat pangkat. Nggo ngapa golek Wahyu kena kekuatan ing batin? Batin kok dinehi kekuatan? Batin menika sampun kiyat piyambak-piyambak wiwit lahir plethek saking guwa garbaning Kanjeng Ibu. Menika tiyang gesang wonten ing alam padang menika sampun dipun paringi kekiyatanipun batin piyambak-piyambak. Ngene ya Suman, kowe tak kandhani. Supaya aja nganti kleru dalanmu, nggonmu jlentrehake babakan kanugrahan sing jeneng kekuatan batin mau sayekti dienggo nyurung marang kun caraning asma Putu Prabu Ngastina. Yen to Putu Prabu Ngastina kuwi kedurungan derajat pangkat kedurungan bondo donya ingkang akeh, nanging yen to ora nate kedurungan Wahyu tegese uripe kurang katrima. Lha nuwun sewu, sing arane uripe ora katrima menika sami-sami titah nek cara kula ora percaya. Sing ngarani uripe orang ketrima menika nuwun sewu, nek ming padha-padha menungsa wae kula mestani menika namung kakean gunem tanpa guna. Wong ketrima uripe kuwi yen to kedunungan Wahyu, sabab kuwi tak kandhani. Ngene supaya kowe ngerti ya sengguni, inggih. Wahyu kuwi wigati tumraping wong urip. Sebab Wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang diparingake marang titahe, yen titah mau wis bisa nglakoni kewajibaning urip kanthi tuntas. Tegese ngene, rungokno kupingmu. Inggih.
upama Duryudana kuwi dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik, tuwuh iso mangreh para kawula. Negarane tentrem, negarane ayem. Banjur pinaringan kanugrahan kuwi tegese Duryudana le dadi ratu kuwi entuk kanugraning saka sing gawe urip. Yen aku dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, tumuli aku entuk kanugrahan kuwi tegese kuwi kanugraning sing gawe jagat marang kabrahmananku. Lah nek upama kowe dadi patih sing apik, dadi patih sing becik, iso nata parang para kawula wekasan Gusti priksa yen to kan kewajiban iki mbok sangkul mau, panyata mbok lakoni kanthi apik lan kanthi becik tumuli pinaringan kanugrahan dening panguwasaning Gusti. Kuwi sinebut kanugrahan. Mundine kanugrahan mau apa to sababe kok ana jenenge? Mergo kanugrahan mau tumrap sing gawe jagat mujudake sewijining bebungah. Ini sengguni upama kanugrahan mau winastan kanugrahan wahyu kanalindran tegese yen to Duryudana kuwi ngrasuk wahyu ratu tedhak turune sesuk bakal dadi ratu nganti tekan turune Duryudana sesuk mesti bakal dadi ratu kabeh yen entuk wahyu ning kabrahmanan tegese turune wong mau bakal dadi brahmana yen to entuk wahyu ning patih tegese turune wong mau bakal dadi patih saiki Makutarama. Kowe ngerti ora tekesi Makutarama? Nggih. Kakang Duna. Nah. Sampeyan mriksa Makutarama menika menapa? Jejer kula menika sami kalian Begawan Bisma. Begawan Bisma pendhita kula ya pendhita. Mila kula ya sejatine wis entuk sasmita babagan wahyu Makutarama ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Nah, sampeyan mang jlentreke. Kula ndak dipepet rembug kalau Kanjeng Yang Bisma sampean mang jlentreke wahyu Makutarama menika menapa? Makutha menika agemanipun piyantun kakung utawi agemanipun Nalindra. Nggih. Rama menika bapak. Dados Makutarama menika wahyu ingkang wujudipun blangkon. Utawi pecis. Kowe iki takon kok takon pendhita bodho lho. Makutarama kok rumangsane wujude blangkon iki nggo abrak apa? Lho, sanes penemban dudu Durna. Malah kula nyuwun pirsa, Makutarama menika menapa? Lah, nek pancen durung ngerti tak jarwani. Makutha kuwi pancen agemaning ratu Rama. Kuwi asmaning Sang Marteng jagat ya kuwi Prabu Rama Wijaya. Kurupati pepakem Makutarama kuwi mujudake pepakem, pepakeming Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana bisa ngratoni triloka tegese telung jagat diratoni dening Prabu Rama Wijaya. Pepakem Makutarama kuwi nalika Sang Prabu Rama Wijaya njlentrehake ngelmune Makutarama marang adine ya kuwi Raden Barata duk nalika diparingi dawuh supaya nyuli dadi ratu ning Ayodya. Mula sapa kang wong dadi Nalindra, sapa sing dadi satriya, sapa sing dadi pangembating praja, sapa ingkang dadi pengareping para kawula yen tanggane mranata kabeh nggunakake pepakem Makutarama sayekti bakal lulus raharja nir ing sambikala. Kuwi pepakem sing wigati lho Duryudana. Aja mung sak kepenakmu dhewe. Yen pancen putu Prabu ora kersa ngupaya ya monggo. Aku mung tutur-tutur supaya sira putu Prabu kuwi antuka dalan sing becik. Nanging wadine putu Prabu ora kersa ngupaya menyang Dunung ing Makutarama, dah aku ya ora arep meksa supaya putu Prabu ngupaya Makutarama sebab kabeh mau gumantung ana nglambe atining putu Prabu Ngastina. Perkara nggone duwe krentek gayuh lan ora gumantung marang putu Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Miturut Paman Haryabasa jenar kados pundi? Menawi cara kula nggih, tinimbang paduka menika mapan wonten ing wana, mapan wonten ing saklebeting lepen ingkang ageng lakoni tapa brata namung badhe nggayuh wahyu Makutarama. Langkung mrayogi lenggah wonten negari mranata para kawula. Menawi ngantos negari Ngastina menika dipun tilar dening paduka anak Prabu, ngibaratipun para kawula menika kados dene sapu ingkang langsuhipun pating selebar mboten kanten-kantenan. Menapa paduka badhe mentala nyumurupi mobah musik ing kawula ingkang boten tinata krana tinilar nalindranipun upaya wujuding kanugrahan. Nuwun sewu panjenengan kedah saged damel pemareming para kawula mboten kok nggayuh dhateng pemareming pribadi menika tumrap kula mboten prayogi. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan
sampun ngantos paduka menika lengser saking dampar. Sak mangke monggo dipun lenggah ingkang kanthi sekeca babakan Makutara menika sampun ngantos dipun penggali. Boten lho. Wonten dawuh, Ger. Kados pundiho, Perban? Kula namung kantun derek mangkipun para sepuh. Menawi kula kedah bidal, kula badhe bidal. Nanging menawi kula mboten bidal, kula nggih mboten badhe jengkar saking negari Ngastina. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Ger. Sejatosipun menawi mitul ing Bapak ing Sukalima dipun penggalih wigatos menika ugi wigatos, nanging menawi dipun penggalih mboten wigatos menika gumantung dhateng Panak Prabu Ngastina. Leres ngendianipun Adipati Harya Sengkuni menika gumantung dhateng panguwaos paduka menawi paduka badhe tedhak ngupaya kanugrahan monggo kula dherekaken. Nanging menawi paduka keparang lenggah wonten negari Ngastina menika ugi langkung prayogi. Boten lho. Wonten dawuh. Napa kula kedah nglampahi tapa brata, kedah nglampahi prihatos, lajeng pinten dinten anggen kula nglampahi prihatos? Oh, nuwun mangapunten, Ger. Panci menika syaratipun tiyang gayuh kanugrahan. Mergi kanugrahan menika saged manjing angganipun titah. Momong dateng titah menika kala wau, sarana nindhiki dateng gesangipun titah ing badhe kapanjingan kanugrahan. Suci lahir batosipun menapa mboten? Tumuntun rai paduka rembak babakan prihatos. Tapa brata menika jatosipun mboten kok nyuwun dhateng panguwasaning dat supados pikantuk kanugrahan. Nanging menika pitunganipun Bapak ing Sukalima, tiyang lampahi tapa brata menika jatosipun sesuci diri. Sesuci diri ngicalaken dedosan ingkang sampun dinampahan duk nalika gesang ingkang sampun kepengker. Supados sak mangke penggalih paduka wangsul kados dene bayi ingkang lahir saking guwa garbaning ibu saged suci lahir batosipun. Mergi manah ingkang suci menika saged kapanjengan kanugrahan. Tur wayu menika badhe lebda utawi badhe betah mapan wonten anggenipun titah ingkang suci lahir batosipun. Nggih. Pinten-pinten kula kudu nglakoni lakoni tapa? Sekedhikipun yang nglampahi tapa menika kapan dosa dalu kapan dosa dinten, Ger? 40 dina 40 bengi. Nonton. Rencange. Lho, mboten nonton. Kedah mboten wonten rencangipun jer menika panjenengan kedah nyaketaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Ngagengaken asmanipun Gusti Yang Karya Jagat kanthi nyebat asmanipun wangsal wangsul menika dados sarana anggen paduka badhe pinilih dening panguwasaning dat kamurweng dat. Mapanipun wonten pundi? Gumantung dhateng lenging cipta panjenengan. Menawi panjenengan kersa wonten ing wana, inggih wonten madyaning wana menika. Menawi kersa wonten salebeting lepen inggih mapan wonten telenging lepen menika kala wau. Namung ingkang wigatos sampun caket kalian keramaian. Kedah sepo, sepi, sepen mergo kedah ning penggalih paduka Anak Prabu Ngastina. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami, sami-sami. Anu. Pamadaryo, wonten jawu. Ngantos bingung wangen kula badhe netepaken. Monggo nggih, sampun ngantos bingung panjenengan menika nalindra nggadahi pangaos wetah tumraping negari Ngastina. Saged ngendikaken iya menapa ora? Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Menika tumrap kula langkung prayogi anggen paduka badhe nemtokaken tindak paduka salajengipun. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, itu tulung mekaten, Hyang. Putu Prabu ana dawuh apa? Dinten samangke kula nyuwun pamunten. Mboten ateges kula menika badhe nyelaki pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lan kula mboten kepengin samangke paduka Kanjeng Hyang getun getuwuh. Nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula mboten badhe gagas perkara Wahyu Makutarama. Wahyu badhe dawah wonten ing jagat inggih sumangga. Badhe dipun tampi dening sinten kemawon inggih sumangga. Tumrap kula ngleresaken badharipun Paman Harya Sengkuni. Kamulyan derajat pangkat sampun regem. Kula butuh menapa malih urip kula wis kepenak, urip kula wis robyan-robyan. Mubra-mubu kekeceh brana picis, kula wis ora kekurangan. Gunane apa kula kudu gayuh wayu? Kula tetep ajeng lenggah teng negara Ngastina. Wahyu tiba ning jagat ya sak karmu. Ora kula ya ora bakal ngerteni bab wahyu menika kala wau. Kagat risang kapirango pinangkul kinempit kambit sang retnaning bawana
ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering, ya si tukang ana sing tias ing kong kong. Dadi putu Prabu ora budal marang kutha Runggu. Kula sampun matur, kula mboten badhe bidal wonten ing ngarga kutha Runggu. Yen ngono sira ora melu-melu marang sasmitaning Jawata ing wis mbok tampa. Perkawis sasmita menika kula anggep menika wonten inggih prayogi. Upami kula anggep mboten wonten menika kisah-kisah kemawon. Kula nyuwun pamunten kula mboten badhe ngrekasake awak kula dhewe. Kula wis kepenak urip wonten negara Ngastina, gunane apa kula donga negoso mapan wonten telenging alas, manjing telenging guwa mung bakal tapa brata. Monggo durung karuan sing digayu wahyu menika makna menapa mboten menika tumrap kula. Mboten wonten kegiatanipun. Ya wis, yen pran pancen kaya mengkono aku ya wis ora arep tutur-tutur sing akeh-akeh. Tur dasare akeh-akeh tembunge Bisma ngibarate sak kranjang koplak, metu talinganmu kiwa, mlebu talinganmu kiwa, metu talinganmu tengen. Sithik wae ora mbok agem. Yen ngono pancen sira putu Prabu ku suwijining nalindra ing wegah nampa marah nampik pitutur becik. Yen pancen putu Prabu wis nampa sasmitaning dewa wujuding wayu makutha rama, wae ora gelem mbudidaya ngupaya tumurning kanugrahan. Yen to pancen kaya mengkono putu, gandheng rembuku ana ing kene wis ora dianggep. Rembuke Bisma ning negara Ngastina kene ngibarati kaya wong ngecomang gleming andar-andar ngendukur. Sithik wae ora ana ing diagem dening putu Prabu Ngastina. Terus gunane apa aku mapan suwe-suwe neng kene? Aku nyuwun pamit ya putu. Kanjeng Hyang Prabu mboten langkung mrayogi lenggah sawetawis wonten negari Ngastina. Wis cukup, cukup. Wong tuwa ki momo ngati. Wong tuwa kaya aku ki momo ngati. Nek aku mapan ning semene ing papan, monggo atiku seneng, aku bakal betah ning kono. Nah yen to aku mapan ana ing negaraku dhewe, aku mapan ana ing bumi wutahku dhewe, nanging jebul rasaku wis ora kepenak, atiku wis ora jenak, pikirku wis ora tentrem, uripku wis ora ayem ana ing kene. Nek tak dawa-dawa nggonku mapan ana negara Ngastina, mesti bakal nyupetake umure Begawan Bisma. Aku nyuwun pamit, yen sira ora kepengin gayuh kanugrahan monggo, ora apa-apa. Ning yen ana apa-apa tumraping negara Ngastina kaya aja sambat karo wong tuwa kowe. Wonten dawuh nggih.
sajaipun Kanjeng Eyang mesgul penggalihipun kagul kogelan kundur tanpa tali wolu wonten ing pertapan Ngetal Kondo. Inggih, kula niku ya gumun wong ora entuk undangan kok teka menika. Inggih. Monggo Sang Begawan Bisma menika mboten pikantuk timbalan paduka anak Prabu kok ya rawuh wonten ing Dadulaya. Kula menika menawi wonten Sang Mahaprasi Wara Bisma menika anggenipun rembagan menika mboten los utawi mboten sekeca mergi kudu nganggo nuwun sewu dipun tata rembagipun mangke ndak nyinggol penggalipun Sang Begawan Bisma. Oh, menapa malih kula? Kula menika sami-sami pendhita, kula menika sami-sami brahmana. Nek nganti cengkah rembug karo Sang Mahaprasi Wara Bisma, kula menika Blaka Suta Dipati, kula ajrih, kula wedi. Inggih, Kakang Tulung. Mula kula kudu ngati-ati. Inggih. Lah sampeyan wae ya iso njlentrehke bab wong tapa kanthi bener lan apik. Ya mung ngarang mawon. Oh, ngoten nggih. Mboten kok. Saestu saking ngelmunipun Begawan Durna menika babar pisan mboten. Lajeng miturut petanganipun Kakang Durna, kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika menapa sae gayuh kanugrahan menapa mboten utawi lenggah mawon wonten negari Ngastina. Sampun, Ger, lenggah mawon wonten negari Ngastina. Mergi tumrap kula estunipun menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika nadyan pendhita kula menika ora percaya karo wujuding wahyu. Dulo-dulo mboten pitados. Mboten, mboten. Wit biyen tekan saiki kula menika mboten percaya karo wahyu. Merga wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Pengaran-aran tegese sing percaya ya iso ngarani, ning sing ora percaya ya entuk-entuk mawon. Mboten wonten hukumipun. Wong ora percaya karo wahyu menika mboten entuk mboten wonten hukumipun. Ning nuwun sewu Kakang. Sing jeneng pendhita nika kabeh percaya karo wahyu. Ya ben, ning kula ora percaya. Dasar sampeyan kok ora percaya sebabe napa kula tak takon. Sani kula tak takon karo sampeyan, wahyu niku rupane napa? Kula tak takon karo sampeyan, wahyu menika bentuke kaya ngapa, wernane apa? Apa ijo, apa kuning, apa abang? Sepriki niku dereng wonten sing ngertos, wahyu menika rupane apa? Apa lanang, apa wedok, apa ijo, apa abang, apa kuning? Tegesipun wahyu menika namung pengaran-aran. Wahyu menika namung disebut sagedipun sebat, ning ora iso diduduhke wujude kaya ngapa. Mula percaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ning nuwun sewu, ana pirangane piyayi saka Karang Pradisan sing tau tate weruh wahyu. Dek kapan? Nuwun sewu, nek ana wong milih minangka dadi kami itu aning desa utawa lurah mesti do tugur lek-lekan teng pinggir pinggir sawah do goleki cloroting wahyu mongke tiba teng pundi. Nek tiba teng omahe calon lurah niku nggih niku sing dadi lurah tegesipun wahyu menika iso ditonton. Nah niku wong kurang gawean. Niku dudu wahyu niku lintang alian. Oh. Clorat-clorot. Clorat-clorot ya wong golek kodhok. Oh. Mboten ajeng niku clorat-clorot kok wujude wahyu. Ning nyatane wonten sing ngerti. Kabeh wae iso ngerti, Dik Mate. Nek pas musim nggih apa? Pendhita kok anu, nek pas wanci ketiga, nggih. Niku sampean ora usah dadak ngenteni pilihan lurah, manglekar teng lapangan. Mengke jam siji bengi niku clorat-clorot teng dhuwur niku akeh banget. Niku jenenge lintang alian. Dadi ora usah percaya karo wujuding kanugrahan. Tumrap kula ora bakal percaya. Leres sampeyan, kanugrahan menika ya kamukten, sugih, duwe derajat pangkat. Lho, menika sak mujudaken satu giling wahyu. Wahyu ingkang winastan wahyu kamulyan, kamulyane ngurip. Ngedep duit akeh. Derajat pangkat sumanding. Lho, jejer bojo ayu. Wah, ora bakal kekurangan anak-anak do. Apa-apa keturutan. Lho niku wahyu, wahyu ning kamulyan, ora usah dadak makutha rama apa. Ya nek ukurane pas. Makutara mungkin nek ukurane ora pas, sirahe ukuran 58 kok makutara mau ukuran 57 niku ya ora iso mlebu. Nggih, nggih. Ngoten Kakang Duna. Terus-terus nggih. Nggih, nah ngaten panjenengan cocok kali kula. Cocok, cocok. Mboten sah tindak teng pundi-pundi, lenggah teng negara Ngastina, perkara makutara ora sah digayuh. Sing baku wong niku suka-suka parisuka, Andrawina, rupian-rupian dahareca, nyanding garwa. Terus nyetel tip ngrungokke uyam-uyam apa? Uyam-uyam uyan-uyan kok uyam uyan-uyan lho napa mboten gleleng wis karo ngitung dit sapa sing liwat duncali klitik dikenekke sirahe mengke rak nesu. Nggih nggih Kakang Dunung nggih nggih menawi cara kula sampun ngantos panjenengan ketayangan gayuh kanugrahan kula nuwun sewu
cekap lenggah kemawon langkung prayogi tumrap kula menika sampun mujudaken satunggiling perkawis ingkang sak mangke sampun paripurna rimbak pun trimadaning datraya menika nggih anak Prabu Ngastina. Capeng Karno mawi nges-winges aton lir landheping Trisula muga margata lir kabaran nang Kakang Prabu Karno kawono pengestaken dawuh wonten menapa dene paduka majengaken paduka ngapian loro yayi. Estunipun wonten ing salebeting Datraya menika kala wau kula angen nam-nam dhateng manahipun ing Roko piyambak. Kenging Eyang Matmursi Wara Bisma sampun ketayalan rawuh wonten negari Ngastina. Kuwi gatosipun namo badhe ngemutaken paduka Yayi Prabu supados anggayo tumuruning Wahyu Makutha Rama ing mapan wonten ing Arga Kutha Runggu. Ewadene paduka Yayi Prabu puguh mboten kepareng tedhak wonten ing Arga Kutha Runggu sak mangke ngaten kemawon. Supados damel lega penggalipun Kanjeng Eyang Matmursi Wara Bisma tuwin menawi kasembadan saged pinardawa kamulyanipun Yayi Prabu Ngastina. Ngemuti bilih kula menika senopati, bilih kula menika nayaka negari Ngastina. Mila menawi Nalendra menika gadahi panjangka, sak saged-saged kula saged ngaturaken menapa ing dipun jangka dening Nalendra menika kala wau. Tegesipun kados undi? Yayi Lenggah Prayogi kula ing ngembidal wonten ing Arga Kutha Runggu. Menawi leres kendhanipun Samat, mesti Wara Bisma bilih Kesawa Sidi menika ing badhe dados lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Kula ing badhe ngadhep kalan pun Kesawa Sidi. Badhe kula tembung kanthi aris Makutha Rama menika mangke badhe kula boyong kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Gaga Prabu Karna ing ngawungga. Prabu sampun marambah makaping-kaping kangen paduka sampun saged damel obor manahipun ingkang Rayi Ngastina. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika menapa kandhas dumugining batos. Menawi ngantos elak manah kula sampun ngantos kula sak mangke pinardha wanggenipun suwita ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bareng paduka sak mangke kula nyuwun pamit. Menapa mboten langkung mrayogi Kembulandra Wina wonten negari Ngastina langkung rumiyin. Bab Kembulandra Wina pinanggih wingking ing langkung prayogi. Kula namung badhe kepengin enggal pinanggih kalampun Kesawa Sidi saha gumana musik wonten ing angen-angen kula. Kula ngaturaken Makutha Rama dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Kasekecakna ingkang prayogi lenggah madaning dampar kula nyuwun pamit Yayi. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Prabu Karna ing ngawungga mugi-mugi lepta ing karya. Yayi kula nyuwun pamit inggih Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Para wadya bolo
supaya ngodol tindaing Kakang Prabu Karna ing Awangka Prapting ereng-ereng ing Arga Kutha Runggu. Nok non ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal wasilan. Bodhono. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos nigaken dhateng pun kadang-kadang kula Kurawa. Menawi wonten akalipun Kesawa Sidhi kula sumanggahaken. Nah yen ana kale Kesawa Sidhi mangke kajeng dipun rampungi dening para Sata Kurawa. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Yang mampir madal pasilan ngatus-atus sampun ngatus lari alit karto marmo wonton timbalan yang ngadau budal nukang bodoh sebo jeneng ingsun kuntur kedatun kawlo nuklon para madal pasilan yang tambah pengestu sehati-hati aja kaya bucah cilik kaya wisurau no dawu maneh Dimas karto marmo kawlo nuklon istah akan dawu kok orang busemban ulo oh tuh tuh muspari purno sabdaning sang moto sigro kundur ngedaton nalika semanten katinon saking mandro kaya gumeb biar busananing Sri Naranata wau. Bawaknya bentar, bawaknya bentar. Oh, oh, oh.
babang nyomong gue ngaloko Kartomanmu? Wonten dawuh kok ora, Bu. Lah kok malah aneh, temen. Ing antase aku munggah ana ing Gunung Kutharunggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutharunggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Iki kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripih bayar ning kasantosan. Wonten menapa diri paduka kemareng tedhak wonten ing Arga Kutharunggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutharunggu beto sanggane para kusata Kurawa rantak-rantak lampahipun. Senggono wonten timbalan. Ngerti ya? Yen menapa ing Awangga iki menika dadi dutaning Yai Prabu Duryudana. Pengawak Ratu Ngastina. Lho. Ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Kuwi katosipun menapa diri paduka kemareng pinanggih kalian sang Begawan Kesawa Sidi. Mong bakal nanjake kelawan Wawarta ingkang sampun wis kondang ning jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Mula kersane Nyai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutarama sarana nata ing Awangga. Anoman, kene ana dalan. Aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyun mapunten. Wanter dawuhipun sang pinandhita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sak mangke mboten kenging caket kan lenggahipun sang Kesawa Sidi. Krono sang wiku dibiyono deng lampah manembah dateng panguwasaning dat kang murwegat. Anoman ingkang pinasaran sepados mangsul aku tawi ngunduraken para tamu-tamu ingkang badhe pinanggih kalian sang wiku dibiyo. Kusik to. Kowe kuwi apane Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho la dalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendhari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngesaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ning Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun mampunten. Sampun dados anteping dekatipun Anoman. Kula ngudi ngelmu menika mboten dipun ukur kalian kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembiyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku saged tumangkar pikir kula kula badhe tetep gayuh kanugrahan tuwin gayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing parden paribasanipun tartemtu mboten kitang sekedhik gadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing Awangga bareng pinanggih kalian Sang Kesawa Sidi nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku ngaton apa? Panjenengan Gusti kula ing Awangga. Lah, mesthine kowe ngabekti karo Nalindra ing Awangga. Mesthine pun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe seminggir. Lun, kowe seminggir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi palanging Narpati Ngawangga. Nyuwun pangapunten mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kesawa Sidi. Kula sakaken gunem tanpa guna aja mikir. Ayo semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarna. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Patondo Sita. Jejak rawon kapimendo wala dalang kuku karepe dhewe manus maning jajaran lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga. Nyuwun mapunten kula dipun dawuhi menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga Kartamarma wonten timbalan rangketen Senggono lho Ratu Seminggah kok ora Bu. Thank you.
Anoman gilelek ngelemuk bajrit kulawa bilang-bilang rasaku kan bangal kulawa ragilem bali sukaku dorunggu babati gamanmu iya babati gamanmu abok jilap leto jilap leto imbang yang bojo-bojo lek liane to cepeleke lapopo ikilah dedul mok hati dedekote polo kulawa ayo turmo hati are ngopo jebol jajamu dibano on elok edan edan munyuk ceko apa ini ya cok gak popo babam kedepe ora pecah yuk gua kaman ini gini berjo sirahmu dibano manjat gue sebelah sirah wah eh Dian ayo golek sing landep oke gelaji sirahmu dibano ampas gue ojel eh Dian gak tedas tutuk cetok ayo dibano usah kok aneh-aneh ya besak kecekele gila-gila bangunan deh jel weh sebelah gue itu ayo eh sentai golek liane tapuk sadar deh di mana sana nih ojel kurapa mo ada man ono barat aku barisan aku ijen bilang gue balang dengan jauh kalah-kalah gue aku pengelan pati pengelan pati dulmo ganti naik kali kalah kalau kau aku hilang bebarang terhadap warnyo kau apa aku sembahkan mati uluh piye mungsu Hanoman mboten biyen mboten saiki kok kula niku ora iso menang mungsu Hanoman arep Hanoman niku saya tuwi saya suwe kok saya tuwi saya suwe umure saya tambah ningatane saya didaya aya wah ora ngomongake jaman nom biyen dadi gembong mangliawan saniki tuwa ya ora sudo kekuatane lho nyemanggaken man tangane atose ra jamak-jamak. Kethek kok ora sudo-sudo kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Ha wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Mang. Kalah kawon, Mang. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kuwi dibanting iwo, banting nengen. Wah, kula semanggaken, Mang. Kebiyen kurawa niku boten ajeng menang kali. Anoman mang cobi dhewe mboten dados karta denda iya man arang-arang metu kok metu metu pisan mbayari larang lho semanggaan mungsamu sapa Anoman sami mawon mungsuhe siji Anoman kok dadak werna-werna ora Ciloko, ciloko. Durma gati gewan. Mungsuh Anoman, mungsuh Anoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kene biyen. Anoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca ming ijin. Elok iki, elok. Kowe karo bojomu iki lane kepati-pati. Nang arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar nggih man ndekno kok perang pun lho nyung kula nggawa bendu barang man nggawa bendu bendu lho tutuke blus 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 Anoman iku kedepe ora bendu kaya ora landepne lho sing kedua nggawa glaji
pusaka kok graji Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silai ngung-ngung mboten napa-napa. Edan. Milih tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabul kula saut. Kula tutuke anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Gak apa-apa. Sandal. Sandal kula tapuke anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kaya-kayange bles. Kula nganti bengok slop. Aduh. Kelih meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak srep ngonten kudu. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban man. Terus ban niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banget. Duh, nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon man. Lah cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kali anu man. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. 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 Mungsuhe. Mungsuhe Anoman. Ana susu-susura merata, jejajaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mlutu kene. Siap. Mungsuhan. Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sisi-sisi pun maju sih teman-teman. Karto Marmo kalah, Surtayu kalah, Karto Dendel kalah, Durmo Gati saiki mlebu UGD. Durmo Gati? Iya. Cici. Citraksi? Tutu. Cici. Cilok? Tutu. Cici. Cinta? Tutu. Tatu ni lo, cidera kan? Si tutur turma gati cidera. Apa? Panu tu. Apa? Pasok. Wes. Apa? Pacar. Tutu. Apa si sing nganti rendah tak minta pertolongan? Parah. Melebu gede kok. Mungsuh Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatine Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Sesing isin niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kok aja girang gemuyu. Iso ndurke Karto Marmo susur tayu karo Karto Dendo. Iki ki Raden Haryo Citraksi. Iya Raden Haryo Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidra. Lho. Citraksi. Citraksi. Kok kelakon mama. Mati dragon cuk cangkeng tata cangkeng sirahmu legane ati kok. Citraksi dasar keporone apa? Asu anu Anoman. Kowe. Iya, dasar poronya to. Kowe iki aja ngglenggel leleng. Aja ngembembelo sisirammu. Iso ngalahke Karto Marmo sur tayu. Karo Karto Dendol toto amuk kabeh do masuk rumah sakit.
meng iki Senopati Ngestina Raden Arya Cidra. Citraksi. Orang lakon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampuk pisan jengkelan Wanda. Ora sembuto alole omong. Ayo tak yo. Ladene ono anoman. Piye? Cici. Kok ming sedelo. Ora kaya lemu sumbar. Didiantem pisan kok ngeling-ngeling-ngeletak cit. Cek cerewet. Lah kok ora mengkari omong. Kene iki sing tumandang ngrek-ngrek. Ngrek-ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak jupuk panah. Iya. Panah. Iya. Nah, ngono kuwi. Cit anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Ketiban pepapainah. Panah. Oh iya, Lik. Ketiban pepapanahku. Ora jeng. Jengket tutu. Tutu jengket. Lah apa? Jengketan iki lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju nganya kerat nyawamu. Wis ge diculke. Nen. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Kok ora nantang panah-panahan ora aku apa piye? Sori Wan lah. Sesuk sampean ning kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengle ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Marugi ni. Wis kebacet tak tokke. Wis ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo kana. Kulo niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sesuk tak goreke. Aja kuwatir. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Wong suwe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Monyet dia nyata-nyata.
ngatasé iki mung kewan kok digdayamu kliwat ukur lho Man, Marjan. Kulawa 100 cacahe bubar maut ora karo-karuan me mungsuh munyuk sak gegem gedhene. Rasah kokan bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Candhak. Bondo nalak rante aku golek kambil we. Wah, iki nanggere ngene iki. Ya ya ha wis ra. Ha. Ah, anggere kowe beker. Prindang-prinding. Wah, anggere meringis terus cuer ngono kuwi. Wah, gitok kuwi iso mengkorok. Iya, iya. Iya, iya. Sae. Aduh. Waya. Waya. Minggat, minggat. Aduh, teratapanan medeni tenan. Meringas-meringis gek siunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Wes esuk mau. Oh, ngono. Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa kewan suwe-suwe. Waduh, untukku kedadek nek. Sik, untukku kedadek mek. Linu. Ah, yo tak doke sike, engko ndak daduk meneh. Yo. Wah. Oh, yo. Wah. Ah. Ah. Iya. Woi. Iya. Ayo, iyong iyong. Yo, lo, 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 lo. Yo. Oh. Aduh iyo piye dur ngaso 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 perang niku ngangge ngaso barang perang kok terus-terusan ambyar nganggo ngaso dengok-dengok kebet-kebet nyumet udut ayo pun rampung le ngaso maju meneh siap Pak Dumbani le aja nganti kalah mboten ajeng kalah mungsuh munyo kalah isin yo yo ah hai wah ah wet ngesan ngeguyu to yo telateni wae wis wis ora kecekel kok ra ngirama iki sampeyan wong tuwa napa bocah
Daya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya, Dur. Munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih inclaki inclit. Galo kae. Ku bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Kok bakok. Kowe iki ngapa? Anomane wis minggat kok. Begijikan. Kene, tak suwuk. Mundak Kang Supan. Asih wae selamat. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku gah Pangeran Pati dijak dolanan. Karno mawingis-wingis katon lirang deping tisulo ngong muka margoto lir kaparanang bong Paman Aryo wonten jauh pripun kabar peperangan sampean kok ngendelke Kurawa to nggir-nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang inggih. Mangwes padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara, kowe lah jagat Dewa Bathara. Lajeng kados pundi? Inggih, sak menika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi kepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda menika pusaka kula piandel kula piandel panjenengan menika rak kathah to mbok sampun ngantos sawel dinten samangke dipun ginaken kemawon pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang mawi wilanganing driji saking kathahipun menawi namung ikhlasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutha Rama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarno. Karno mawingis-wingis
katon lelang deping trisula. Oh, paman Aryo wonten jawu. Neng ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sami giring-ringo. Anoman kenging Kyai Kunto sakesawa sih dinek perlu. Anoman mati kesawa sih di tenganing mati pepakem aku dolomo badhe dados gaduhanipun nata ngawangga menika langkung prayogi. Lha seminggah. Oh nggih, ngestaken jawu nggih. Malumbat sambun prateng witing prateng witing noko sari mulat mangandap katingal panutya yukur waking iko iko kaeksi. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawun langgeng lako dati koyong ngono narpanti ngawonggo ngelepas sake Kyai Kunto mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunto ngener ning dadane Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutha Runggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunto tiba ning Kutha Runggu apa ora kobar pertapan ning Kutha Runggu. Sak pepundenku Sang Begawan Kesawa Sidi, Narpati Basukarno. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Senggune. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunto ingkang durung titiwah yane mangsa kala lan durung wancine. Ojo lakon dosa tak saut Kyai Kunto mbuh dadine kowe Narpati ngawunggo. Jayanata imbang yen padha-padha senggono arep kowe kondang dadi senopati ning pang jaman Rama Wijaya kuwi wis lalu mangsane iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh lho wah mati aku karo menapa ngger kok jelih-jelih bengok-bengok kados lari alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggara digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenan niku.
damel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning mati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Andulari sabar to, Nger, sabar. Terus Anoman ajeng ginapa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun leremaken manahipun. Dipun remaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepi wiringing arga kutha runggu rupyan-rupyan seneng-seneng suka-suka parisuka dahareca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Penjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalin yang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun romanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Monggo mboten sadi gawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerang mincrah-mincrah ucape niku sampean. Niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean mau ngandhake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi Sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi kula pekanto wujuding pakem aku Tarama ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang sampean ora nglipor atine Basukarno malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng diajak ngombe diajak dahar mati nek bosok kuwi ya ngono kuwi sampean iku mun sik wong tuwa ning kula pikir niki sampean iku bayi napane orang ngerti itu Narpati Basukarno itu lagi sedih mergo kelangan pusaka nek ajeng seneng-seneng masang seneng nek ajeng mangan enak ngombe seger mangan enak mang ngombe sing seger kurang butuh sampul karo sampean nuwun sewu menjenengan ajeng tindak undi nggih ajeng tindak undi niku dudu perkara sampean arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Pantai Sekuni dhewe-dhewe Kurawa dhewe Narpati Basukarno dhewe